Assalamualaikum. Saiki awak dhewe arep gawe video cacaturan basa Jawa. Nah, kenalno jenengku Zahra, aku dadi ibuke. Hai, jenengku Dian, aku dadi anake. Hai, jenengku Ajeng, aku dadi tamune. Kula nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu saja. Cek ya, tak cengengi ibuku. Ya. Mugi kala wonten ajeng ngeteraken sekol. Ndi bocahe? Nika teng ajeng. Oh ya. Enak apa iki manjeng? Niki lho Bu, kula wau dicanten Ibu ndugekaken sekol acara setunggal taune adik. Oh ya. Sampekno ibumu ya, matur suwun. Nggih. Iki jarang kok nggene amben ya. Ya. Sak wonten kula nyuwun pamit nggih Bu. Ya, Nduk, hati-hati ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.